Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai bos. Jadi selamat hari ini semuanya. Aku hari ini salam menyepil. Salam semangat terus. Halo. Nyepil masakan Mbak Rin, bos. Aku mah iki lho masak. Hah? Aku mau masak ini lho apa jenenge? Tahu sama iki wak tongkol, pindang tongkol gede. Tongkol. Dijupuk dagingnya terus digoreng mesti sayur. Sayur lalu campur tahu ya. Tahu karo guys godiwol mengke. Guys godiwol bos pagi-pagi sarapan godiwol lah. Lah karo nek useng duwe. Ki mangan mopo guys godiwol we? Mangan iya. Nah, godiwol seperti ini lho, bos. Gugaplek. Ya wis ngene tok. Iki padine masak karo sing gres. Nah, ayo. Nek iki useng gre karo pete. Ngene iki gre iki wasen ya. Cocoke karo iki. Sini tolong kerupuk. Kerupuk jangan lagi. Ya. Mam tak entong perong entong ya. Masih akeh lo. Mam sak entong lo. Mana rong entong? Dek, sing paketan dingin ke? Keren ya sam? Yo dingin. Kata nak aku mulai seru lo. Apa aku ngono sapa sing tuku aku ngono. Napa rene? Kemarin buka dapat kene nya padang. Oh iya. Buka. Saya tak jujungi nek no. Enggak paket. Paket enggak paketan. Paket ya? Ya, paketan data. Nah, paketan data. Jadi kemarin oleh bingkisan dari Mbak gua aku batang kan. Kok aneh barang. Sik. Tak anone sik Mbak sapa ning nggon HP ku? Mbak Anggi. Hah? Delok sik to. Sampo ya. Iki enak. Mbak Yesi. Mbak Yesi. Yo jirimu mbok omongi aku Mbak Yesi omae Banyuwangi. Banyuwangi sekarang kerja. Tapi wong ning luar jirine. Pas kan aku mbok omongi pas suwe lah ngomongi maksudnya dik nalik dulu. Iya. Ini panget toh. Terima kasih untuk Mbak Yesi. Terima kasih matur mbah nuwun Mbak Yesi, aku dikirimi barang, alhamdulillah. Aku seneng. Muga-muga sampean sehat-sehat. Umure panjang, rezekine lancar. Pokoke jogering. Jogering ya. Nomor siji sehat tidak ada masalah. Nah, masalah bales. Bales sing puasa Mbak Yesi nggih. Nah. Nek tapi ndang anu rekam nek tak ndelok. Enggak, cukup sabar, Bang. Nah. Nah. Apakah isinya bom atom apa? Mas yo. Iki Pak. Kok blue wenduk kaya. Pin, gak tau kesote iki piye to, Pin? Awake. Ya ora kipas ya Allah. Kipas kuwi. Yo. Alhamdulillah kipasmu rusak nah. Kipas kuwi jongkling. Lah, kipas kuwi kadang muni kadang ora. Soalnya kipas iku dari aku kelas 6 SD, Bos. Masa ya, Pin? Heeh. Biyen iki iso tuku kipas iki paling kacang. Ya kan aku Bim nak juara oleh peringkat kan jalo apa? Omah kan sumuk ya bu ya. Jalo kipas bu. Iya tuh apa aku bingung tani panen aku bingung tani duit. Iya nak panen lah jalo lah aku juara telu juara telu jadi aku ditukar nak kipas angin sampai saiki tak sepile saya tak sepile kipas angin retak-retak ki. Kita saingin rada-rada. Ki lo doyok wae. Kadang-kadang ora suwe. Iki pirang tahun ya? Kelas 6 sampai saiki pirang tahun berarti? Awet iki. Jomplang, Bos. Tapi tetap setia menemani. Wah, kita sepil purin kayak apa isi iki? Pasangin karo apa iki? Wes lo. Ya Allah iki lo isinya. Jadi, isinya ya Allah kok klik kok. Ya Allah alhamdulillah kok kabur.
Aku jadi Pak jadi alhamdulillah setelah aku kabang jadi. Iya setelah ini kabang. Menurutnya tadi keplak aja ya, Pak. Terus nyileh nih ngarep, nyileh gue naku. Ya masa udah. Akhirnya neng tamu nyileh. Ya ngerti. Ini anu nih. Ini pasang ini. Ini bapak wi masang. Ini masang mas, ini masang. Raket bos. Ya Allah terima kasih Mbak Yesi. Oke, pasti. Alhamdulillah aman teko kene silikone. Lah kemarin juga ada anu untuk adik. Wong ruko. Ana jire. Adik dukawan. Yo. Nah, itu besar itu kaya. Loro kok e. Loro. Oh, itu lo sing kecil ping itu lo. Oh, iya. Wi, ngisore tatake nah. Alhamdulillah. Apa nek kuwi? Ini botol. Botol apa? Minum ini, Mega. Alah. Eh dirusak Mbak astagfirullah. Orang ini botol ngombe kayaknya. Ya paling komplit ini. Cepot. Ya ini ada botol. Iya nek, udah ngopo-ngopo rusak ini. Ini rusak apa Bima. Kok orang rusak. Ini lagi bisa dicek loh ya Allah, dikek terima banyu aku. Dirusak wi. Kang Tri remas semplak kucing. Ya, remasku. Lah wi nyilet ae barom sik sementara. Ini bunyi kira aku kaget aku penyar. Arit. Anu ya, berarti iki karo mbae dibongkrai sik terus lagi dikai bubble wrap pinter mbae. Mburi ngono. Oke. Wis sempetan gedhe iki ya nek to. Gedhe kula tapi. Kan nek tuku langsung kan gak enak babi grepe ta, Pak? Iya. Heeh, iki nggo mlindungi berarti karo wonge di dibongkar sik terus lagi dikek iki. Ben aman teko nggo. Yo, ngene yo online, mak iki kok nek lecet-lecet. Ya, pang ta. Yo. Nah, yo. Kok gubedi men ki tremos sapa ki? Tremos. Tremos raksasa. Yo. Yo. Ya Allah, terima kasih. Lagi burin. Piye ta pin we iki? Lagi burin apa kan? Iya juga wadi perbedaan karena kui kecil kok gede ya rumah gue nih gila nah gue warung ya cara mana piknik ya luar kota nah warung kan butuh akeh ke bim kayak ibu kan biasa tapi kui ngisar ya pak ngene nah ya gue tuh ngisar halo peram kipas angin kosmos. Yo, sik. Kenapa ora? Lha Erpin nang ndi, Dek? Erpin mau. Yo, kuwi nek nek wis larang awan kita sang. Paling go sirup jamu isu peteng. Iya, aku. Sama aku subuh ya. Sesuk to kok mengku. Iya. Ya Allah, Mbak Yesi. Terima kasih pokoknya barangnya alhamdulillah aman. Ini nang warung sih cuma keh mah. Ini warung juga. Tapi ini dipencet gak sih kak? Yo. Seru no. Jajal terbuka. Pak no gak bisa masang Pak Di. Bisa masang. Lah bot-botin sih dek. Duh, lah kok gitu? Seru kene loh. Kok enak? Dunia enak. Wih, ini kono wih. Ya wis ning ngono. Nah. Oh, iki lho. Kuwi lho. Kapane nang kene kabeh. Iki soal dikek iki ben aman monggo mlakune kan adoh. Lah iya, kan wedi dilempar-lempar. Lah iya kan nek ning pengiriman kan durung calon-calon to, nggih. Ono durung calon. Iya. Cepet. Kan ana barang sing tidak boleh dibanting. Kak Mimi. Karena abang ada kipas angin. Kenapa kau tak? Berdiri masih tetap. Berdiri ya. Yo Rano, komplit biasa nih. Wih lo buntelan nih lo. Lo, iya. Bisa nenek kok. Oke, nek tenane. Yo ra. Yo enak bot sing iki. Langsung cepet-cepet. Kuwi cetek katon cepet to. Are sing cepet nontok. Cepet kok kuwi. Anu, lebokne Pak. Langsung lebokne.
Oh iya, plek tak paling. Alon. Jadi pemasangan kipas angin. Kene buat dijajal. Wis ngono tok. Oh, sisi setane ngono tok, bos. Terus ana kene anak baute. Opek pindi? Pindi. Laya laya. Nyapa nyapa kipas angin dominan warna hitam karo merah. Ya mergo senengane. Golek netin. Kene bin. Dhe. Hah? Dhe. Gede gak apa gede? Gede apa? Ya ta kuwi pencetan to. Pak Cik berarti bisa masang ini tanpa prosedur gitu. Meramai so kok. Pesawat hancur tak rakit kena. Halah. Iki lho maksudnya kan iki ana panduan buku to. Kan kene buku panduane. Wong wis rasane pandu, tukang mandul. Ndi lho. Nah, sendik po, sabur. Mening. Lawang. Apa nyetelika lu dijak omong ae. Tak tinggal ngevlog lah tak baleni lho. Pucul lho, Dik. Lah tinggal-tinggalan ku sih. Kobong dadi. Ya bange. Jane tak cilikna tapi apa konslet lho piye tarahe. Alhamdulillah oleh setelika. Wah wah, ibu-ibu nak oleh setelika seneng. Ya penting lho kuwi awak. Iya. Duwe maksudnya sitok gentenan. Omai dede sale. Lah ketok ora Pak Dik kok ngriyip-ngriyip ngono wae. Enak gak ya kipas angin tanpa listrik? Enak. Cas-cas ah. Maksudnya tanpa kabel ngono kuwi. Pengen tanpa listrik itu seneng pinggir kali gitu kan sorting. Apa? Angin. Iya, angin sorting, sor terbesi. Anu thumbnail iki kok ya anu. Rodok mesra sak di terus enek kipas angin ini tengah-tengah. Ku nalar, Dik, dicek, dites iki. Kuwi apa ta idak? Astagfirullah. Iki apa iki? Lah, telah. Oh, iya ben retek-retek e. Kamu masih arahnya gimana-gimana. Gimana-gimana. Mari kicap, mari kita coba. Lah. Wis, mening. Ngatik to Bim, jangan koyok memean itu nang kono terus. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ndi to? Ngek. Wah, lho. Banter ya? Wis. Walik ora, Bang. Gak bener. Murah ya. Kualek berah? Kualek ya. Kualek apa berah? Orang. Apa nih? Kualek. Anu nih baling-balingi. Yo. Yo rasa kualek segini. Bes. Bayo. Buan terus ya. Bes. Jadi nawan gak bingung gue lagi. Alhamdulillah jadi Bu Rin dapat. Terima kasih Mbak Yasin. Nah. Ini. Yo. Oke. Terima kasih banyak. Terima kasih. Jadi dengok no.
Penonton YouTube monggo sehat kabeh, berwaras, rezekine lancar. Wis pokoke apa wae lancar wis. Amin. Amin. Sampean pengen apa monggo laksana. Aja lali anune wi. Enggak lah, remos terus iki lho. Nah, ruko nanti ini suruh ngasino adik dukawan ya. Kemarin Mbak Yesi bilang adik itu kan yang kecil Pak Di, yang saya pengen nanti karena itu kawan saya kan. Jadi gitu lor vlog hari ini. Tadi ngambil masakan Mbak Rin karo buka paket. Buka ya rawani to apa? Ya sore aku panik, aku bar dolan kae langsung ning bandara. Mulai bunyi. Mulai jam 12. Jadi maksud banget. Udah terbaik untuk panjenengan pokoknya kan aja ya. Iya, pokoknya tak main. Terima kasih yang sudah menonton video ini dan ikuti video-video selanjutnya. Salam asai, salam sepak bola. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.